nalendra mbok marwa sing sangkatri kumulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri jagat dewa Bathara Duryudana ados kota Alkanda aku tekan negara Astina iki ora kok mundhuk-mundhuk saka karepku dhewe nanging bot-bote ngabot pun kaki kepingin gawe leganing atimu karena aku ya mbok aturi bareng pirang-pirang kalimputmu aku ingkang saguh ngelingake mongko ya nganggo dasar bebener nanging apa to sebabe bareng ora condong karo pangangen-angenmu aku wong tua malah banjur tok cudat kaya werjit cacing tok gusah kaya manuk tok getak kaya kidang ilah dalah jebul negara Astina saiki wis ora ana pernatan ingkang becik wis ora ana pernatan ingkang becik nyatane wae sing mandhegane ora mundur saka pitutur ora mendha saka pangrerepa dasar sing dadi sratine sing do eneng kiwa tengene uga mangkono ora ngajab gawe tentrem ning senengane malah mungdo gawe urup-urup ngelincipi carang papak sing ati ngandhaka negara Ngastina kang maune rasa endah jebul saiki panas merbawane gunane apa aku nunggone gunane apa aluwung aku tak kondur ning Alkanda Duryudana rumangsa getun keduwung ngaturi rawuh Hyang Bisma wis ora ana gunane ngaturi rawuh Hyang Bisma ora urung malah kocah sesulang ngandar-andar angedungkur mong kakehan gunem sing tanpa guna Pamanarya pripun paman pun boten sah dipikir boten sah dipenggalih jeru mutung kondur ten Alkanda pun kersane mawon pendhita kados kang Eyang Resi Bisma menika yen dirawuhke mesti sagedipun namung mejang ning boten saged damel padanging swasana miwah lejaring penggalih pun Ngastina mboten mawi Bisma niku mboten napa-napa waton tasih wonten Sengkuni lan Kakang Durna temtu mlampah cocok Dik Patih cocok kula kalih sampeyan iku pancen pasangan sing ideal ibaratnya kaya Bagya Baron kae nah ibaratnya kaya mangkono kuwi Dik Patih nggih paman nanging nadyan pengandikanipun jangan dika paman Sengkuni miwah Bapa Durna
ingkang boten perlu digayuh wahyu Makudara ingkang badhe tumedhak menika ewa semanten nadyan namung sekedhik salebeting manah kula tasih wonten krentek badhe gayuh tumuruning wahyu menika paman. Nggih. Yen kersanipun anak Prabu Mekaten kula jumurung nger. Nggih. Menika inggih prayogi dipun cobi mawon. Dipun gayuh ngiras matos kangge nglegani Kang Eyang Talkanda supados ing mangke Eyang Talkanda lajeng reraosan sakundur ing Talkanda. Jebul putu Prabu Duryudana kasunyatane uga gayuh wahyu. Lah menika naminipun damel lega. Menika naminipun pencitraan. Nggih. Dipun gayuh. Ketang anggen kula gayuh namung lumantar wakil Kakang Patih, Kakang Narpati Basukarno. Wonten timbalan ingkang ngadhawuhi Yayi. Tindak dhateng pertapan Kutha Runggu. Wigatosipun gayuh wahyu Makudarama. Syukur pagehen to Begawan Kesawa Sidi malah dipun boyong wonten negari Ngastina supados mejang pepakem Makudarama. Ningen boten purun kaboyong mangsa borong Purbawasesa kula pasrahaken dhateng Jangandika Kakang Narpati. Nggih Yayi, nggih. Dhateng sendika nyuwun pamit Yayi ndereke kasugengan tindakipun Kakang Narpati Basukarno. Pamanarya sampun ngantos dipun tegaken tindakipun Kakang Narpati Basukarno. Mangdhawuhke Kurawa lan Wadyabala supados tata-tata siaganing ayuda kanthi sikep gegamaning ayuda. Nungka tindakipun Kakang Narpati Basukarno bidal dhateng arga Kutha Runggu. Inggih ngestaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang bapa nyuwun pamit madal ing pasilan nggih. Paman. Sampun ngantos kadi lare alit senadyan kula inggih nyuwun pamit nggih, Ger. Kula ajeng makani jaran riyen niki mengke. Ning ampun dangu-dangu. Mboten. Mengke kula kombore mawon. Nyuwun pamit
badhe nderek ngawat-awati Angger Karna Basusena lan para Kurawa. Bapak Durna. Sembah kula umuring Jengkar Paduka Dimas Kartomarma. Lho wonten dawuh Kuku Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh ingsun nedya kundur ngedaton bodholna pasewakan Dimas Kartomarma. Nggih, isahaken dawuh. Nuwun pamit, nyuwun tambahing pangestu Prabu. Purna gatining manangkinan. Sang Nata Rasa kundur kedaton jelek saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sangyanipun Banjati manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil pacara ing keprabon. Gawe setengah saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lawan katinun kaya tansah sesanti kamulyane.
laras. Kreativitas kami jikalau kurang motivasi. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Mari berdendang ya kawan, mari bernyanyi, mari berjoget ya kawan, bersukaria, hilangkan rasa susah bersama kami warga laras. Kreativitas kami jikalau kurang mohon dimaaf. Ya, men do lenggah dhisik. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awak dhewe kelawon sowan ana ngendi iki? Nok. Kelurahan Karangrecek, Kelurahan Karangrecek. Iya. Iki aku ya wis entuk ana materi limbukan dikirimi karo Mas Admin. Iya. Coba karo diwaca, Mak. Nah niki ora niki rasulan 4 padukuhan Kelurahan Karangrecek. Padukuhan Karang Duet 2, padukuhan Karang Duet 1, terus Karang Duet 1. Ana iki terus Blimbing lajeng Karangrecek. Nggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami iki ana enten Bapak Bapak Lurah niki Bapak Marjono. Panitia pelaksanaan saking padukuhan Karang Duet 2. Kudu dibantu tulisannya HP ku ki. Ketua panitia Bapak Agus Suryanto Hadi. Nah, bengi iki ana temane, Nduk. Temane apa? Temane Hamemayu Hayuning Bawana, Desa Karangrecek, Kak Desa Budaya menuju Mandiri Budaya. Iya, Mak. Apik. Terus iki ana potensi budaya komplit, karawitan, pedalangan, reyok, solawat, tari dan lain-lain. Ada sanggar, tirtamaya, sekar mawarni, banjur ana wacana niki, Bu. Wacana. Oh nggih, wacana sudah ada gedung budaya yang aktif digunakan untuk kegiatan budaya. Yo. Terus diharapkan menjadi kelurahan wisata budaya. Yo, Mak. Apik yo, Mak. Apik no. Terus ana potensi pertanian Kelurahan Karangrecek iki mau merupakan sentra pertanian sayuran merah, bawang merah. Ngaturake panuwun kagem Bapak Demas DPR Provinsi
Apa iki ya? Aku ora iso maca ya aku ki. Aku -8 kok. Nggih matur sembah nuwun niki saking Bapak Bapak Demas niku wau, terus Bapak Heri Nugroho. Terus iki mau ya esuk iki mau sore, esuk apa sore? Sore mau kowe sono pepucuk. Pepucuk apa? Wayangan awan. Dudu. Iki pepucuk uyon-uyon Sari Laras dari Padukuhan Karangsari, Karangrecek, asuhan Bang Satiran ngono. Iya. Dijebul ya acarane akeh dadekke siji ana. Iya. Nah niki. Wah terus ujube bengi iki ya merti dusun utawa rasulan kuwi mau. Utawa majmuah. Nah mula nduk sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Nah kuwi dijupuk intine. Dijupuk intine. Iya. Intine apa? Intine ya kuwi dijupuk inti sarine. Ora hikmah dan tujuan iki apa merga rasulan utawa merti dusun kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake dene ujube ya kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe. Ya Mak, sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wajib mbuh kuwi saka gaji kantor mbuh kuwi saka kasilile dagang lan sak panunggalane kabeh kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggan iki para pepundhen lan para sanak kadang warga Karangrecek kene bareng-bareng nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti nyuwun supaya tahun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu lan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Amin, Pak. Mula nduk awake dhewe sak kanca awak dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani merti dusun utawa rasulan ing pengajap muga-muga warga ing Karangrecek mriki tansah pinaringan bagas waras pinaringan rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna ya tuwa ing boga wastra niring sesakit brasta weri para warga ugi saya mimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kuwi gotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun kagem warga ing Karangrecek kene ya Mak wis apik. Ki ujube berarti rasulan niki Nduk ya. Ya karo nyuwun pangapunten saderengipun kula nggih menawi mangke kathah klinthah-klinthunipun nyuwun pangapunten sak laut luweh soalnya masih dalam taraf pembelajaran ya toh Nduk ya Mak ngono bengi iki dikancani karo sapa dikancani karo warga Laras maksud bintang tamune sapa bengi iki bintang tamune nek ora kleru ya Mbak Elisa iya iki engko nek omonge semaju wis nyekel wis budrek lek ngrungokke omongane iki engko iya arep dijumenengke saiki ya kudu dijumenengke Mak dinggo gayeng-gayeng wayahe seneng-seneng kok iki heeh Mbak Elisa katuran jumeneng ngagem spote mangke nderek kanca-kanca spote napa monggo
Cangik Mbak. Nggih. Limbo. Duh alah nggih. Sugeng dalu. J, wonten dawuh menapa mang dawuhi kula? Nggih nek diuwi mawon pripun ngagem uwuh. Uyuh. Uwuh. Waduh. Kok aku ki nek pilek bodek. Dadi kamu bilang apa uwuh apa uyuh? Uwuh. Oh diuwuhi. Uwuh itu apa? Sampah apa wedang? Soale ana wedang sing jenenge wedang uwuh, tapi sing do dikumpulke dilebokke ning nggon werna keranjang werna kuning kuwi jenenge ya uwuh. Dadi sampah apa wedang diuwuhi iki. Aku loro-lorone kok pengen wedang uwuh ya nyapu mburi omah terus tak gawe. Wedang. Kok ampuh? Lah ampuh wae kok. Wedanganmu kaya ngono. Iso marai apa? Marai kuat. Oh ya sesuk Kuat tak melek nonton. tegese iki kuat melek. Oh kuat melek. Ya. Melek. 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 Ya menika kula nganu nggih Mak Cangik Mbak Yuli Mbok. Nggih. Sambil lalu kula nggih nderek Mangayu Bagyo. Bagyo. Ya. Oh, Mangayu Bagyo. Ah iya, Bagyo apa baron? Lah manuk taruh sing endi? Amoh kabeh lah. Ya. Kegeden nek nggo aku. Aku seneng sing cilik-cilik wae. Niki kula nderek Mangayu, ya Bagyo sih, Bagyo. Mangayu Bagyo katur nduk desa. Meniki desa Karangrejek nggih. Desa napa dukun? Kelurahan. Kelurahan. Kelurahan terdiri saking sekawan pedukuan. Sekawan. Oh, campur sekawan menika. Urunan napa wonten sponsore niki Pak Bu? Urunan. Pinten le urunan? Kathah mboten. Hah? Kathah mboten, 80 apa 100? 100 ya tak dongake le do urunan 100 iso mulih matikel-tikel dadi 1 yuta 10 yuta engko ya. Ya Amin. Wis pokoke iki carane ber syukur anggone sing gawe urip wis menehi rejeki. Ya, rejeki. Siti akeh sing jeneng rejeki ya wis jatahe dhewe-dhewe ning dongane apa sing wis diujupake melek sewengi natas. Bisa apa namanya prihatin sedaya muga-muga mulih rezekine lumintu sedaya. Amin. Sehat sedaya. Panjang yuswa sedaya. Amin. Sing rong meteng ndang meteng. Sik rong apa? Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Oh. Biasanya gitu doanya. Sing rong meteng ndang meteng. Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Kamu udah duwe jodoh belum? Aku apa? Ya, ayo ngaku. Hayo. 18. Mangkat ora iki? Wes durung. Wes. Acal. Hah? Acal. Itu toh. Sik endi? Itu. Iki toh. Veronica itu. Lu kenal Veronica kok? Veronica ini loh. Anu kuwi yang Mas Lopez. Oh, yang Mas Lopez. Gawane pengempul. Oh. Kok KPN ya? Lentok ning dirayu. Lah kuwi mengko nek kleru nabuh kempul malah mak. Piye munine? Kuwi mau mburi wis ana. Yung ngono kuwi. Yung. Nggih, menika nderek ben ndongakaken sedaya. Matur nuwun panitia-panitia ingkang sampun melaksanakan menika saged lancar sedaya acara ya. Yo. Muga-muga bagya. Yo, dongane opo Mas Gading yo? Mugi-mugi bagya kuwi mau. Bagya. Bagya iki penting lho, nek ra bagya adalah sumber kewarasan. Bagya kuwi sumber kewarasan. Kalau ora bagya kuwi marake ora waras. Nah, Kamu bahagia enggak? aku ki bahagia tetep ra waras sih. Kok iso ngarani awakmu ra waras? Mbuh ya aku ya. Tapi pancen dalang menika kedah mboten waras, Pak Bu. Nggih. Wah, terus aku yo ora waras tenan iki kok. Oh, kencen kudu ngono. Encen. Aku yo sekolah ning pedalangan diomongi dadi dalang iki kudu gendeng.
Kudu Gendeng. gendeng, gendeng. Wes kuwi. Apa gending iki bisa karawitan. Kudu iso gendeng iki ngene iki. Maksude yo ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, omong dhewe 8 jam nek ra gendeng pripun niku. Susah-susahe dari dalang merehatinke wong samene yo. Heeh. Maaf. Nggih niki kalih boco-boco napa? Pawarto. Nggih niki mriki Layar. nonton papat tentune. Ya coba itu boco dulu. Yang mana dulu? Derek. Ayo wis. Derek Mas Dalang. Panjenengan kan kepolo. Nyuwun sewu lho. Nuwun sewu. Nyuwun gorengan. Wolo kok gorengan di ora ning kene lho. Oh, gending. Gending. Gending Apa? jineman kandek. Katek. Kandek ya, kandek. Kandek Ya, ingkang nembang. nembang. Mbak Wah, ketok. Agnes. Pak Agnes. Saking Si sinten? saking Bapak Angel Mento. Yanto Pawiro. Onten boten Pak Yanto Pawiro. Ora ono iki. Ora ono apa? Wong sing nyoba nyoba Coba, aku coba. ora iso maca ya aku isan. Bener ya tapi tulisannya Pak Yanto Pawiro. Oh ya, mungkin ini titipan ya, nggak apa-apa. Ada lagi enggak? Saya niki nyuwun gedang. Gua kok njaluk gedang. Gending niki. Gending. Pepeling atau gugur gunung Ye. saking Tulisannya ki Hah? anu nggih, mboten ceto nggih. mboten cetha. Oh nggih. Coba tak baca. Nah, aku tulisannya biasanya ya kaya ngene. Suyatno, Jakarta. Pak Suyatno dari Jakarta hadir. Wah, luar biasa. Nggih, matur nuwun dari saudara-saudara yang jauh-jauh dari Jakarta. Menika ini juga ada dari saya bacain ya Mas Gading. Nggih, monggo. Derek Mangayu Bagyo kaleksananing Adicoro Bersi Dusun Deso Karangrejek. Mugi-mugi tansah binaringan rahayu wilujeng gemah ripah lojinawi lan sedoyo warga Karangrejek tansah binaringan berkah soho karaharjan dening Gusti ingkang Moho Agung. Amin. Menika saking Haryanto Maharani PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh menika Bu Dukuh Maharani saking Dukuh Karang Tengah ya. Kemarin saya ke sana. Menika minta lagu nanti Lali Janjine. Menika nggih Pak Sunaryo dari Pilangrejo juga menyimak minta lagu Lali Janjine. Wah, iki kok ana layang rada berbahaya iki. Napa niku? Mosok tulisannya kagem Om Keswan. Bu? Nah berarti jarum iki mau telu iki nggo kono kabeh. Oh, lah ya Wah, ya ora. jeneng talang wis tuwa iki teles. udut alon-alon wae ora usah akeh-akeh. Heeh. Mesakake paru-parune. Ah. Separuh wae ya. Genten mbok bati le. Hmm? Genten mbok bati biasanya nek lewat kono kan sudah to tekan nggonmu. Heeh. Lah iki saka nggonmu ya sudah tekan nggone kene. Aku mau iki wis ngenehi kono ki. Wes. Oh lah ya wes. Oh, tulisannya apa? Tulisannya Jaluk iki. apa? Kagem Om Keswan saking Inung Arizona. Oh, Oh, nyuwun Nyuwun tembang tembang. apa niki sik? Ular kambang Oh, ingkang nyekar ular Om Keswan ngono. Oh, lah ya dipinangkani Mas. Panjalukan masyarakat lho. Panjalukan iki Om. Ora sakeplok. Siap nggih. Wes niku dasare trampil Mas. Trampil. Napa-napa saged, dalang saged, Saged. lho, nembang Saged. saged, ngrebab, Gender saged. ngender, kendang iso apa-apa. Nembang ular kambang kecil. Kecil nek Om Keswan iki. Iya. Mengke dipun pinangkani. Sugeng dalu padalang kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Pada nyuwun lagu Pepeling utawa Pudang Kuning. Salam-salam kagem Bapak Lurah Karangrejek, Bapak Dukuh Karangsari, Lek Wandi, angkringan dan gorengan depan RSUD Wonosari, matur suwun. Ya. Niki enten mulih niki. Napa? Minta gending atau lagu 1 Gadis Manis. Wah, gadis 2 manis, Pepeling. gadis manis. P apa? Lho ngene. Nah, napa karo deh? iki Pepeling. Pepeling.
Untuk Bapak Lurah Marjono, semoga rumah makan sate kambingnya maju dan laris manis. Amin. Amin. Dari Rumput Laut Mandiri Grup. Oh nggih. Sik nulis rumput laut iki. Kok rumput laut iso nulis? Ya, ini dipinangkani sik pundi riyen kangge pembukaan. Pepeleng dulu ya. Ah, nggih pepeleng. Kangge ndedonga nggih, Nggih. kangge ngelingake mutu Kangge tansah. ndedonga. Iya, rezeki iso jalani mergo le sregep ndedonga. Jarene. Ora usah nganggo jarene. Ya ngono kuwi keyakinan ana sing ra sregep ndonga ning ya entuk dhuwit terus aku ya kan meri. Gitu. Ana sing sregep ndonga terus nangis awan bengi ngono ya ora mesti oleh, tapi sing baku wis dinehi iki lho. Apa? Nafas iki lho, ambegan. Nah, dinehi ambegan iki wis alhamdulillah iso urip ya. Ya. Aku ya ora lagi ra ndek sangu kok sing tak kukur sirahe terus. Aduh iki kon piye iki aku. Terus metu apane? Hah? Ayo metu. Metu apane? Ya apa-apa lah. Sak manut aku. Monggo. Nggih. Rukun Islam kang aja pada ditinggalke niki kangge ngerayen cara mesin niku ben dipanasi ya. Ah nggih. Sindane sitok ya, siji-siji. Satu-satu ya. Mbak Agnes minta satu lare. Rukun Islam niku. Siap. Jejere Mbak Orisa. Ini sekalian Mas Gading wonten WA. Wah. Assalamualaikum Mas Gading, menika saking Bu Menik Menik apa Menik? Taiwan, request lelagon pepeling paring tali asih 300.000. Menika nanti Mbak Ika, Mbak Orisa, Mbak Agnes, Mbak Ayu, Bu Neti yang maju please. Oh, nganggo please barang. Nganggo please pisan Ya. kudu. Please pisan tulisannya. Iya, please. Sahabate kang angka Mbak Ika Suhesti kang angka loro salat dene kang ya jejare Mbak Ayu Purwa Ramadan nindakna poso wah iki jejarene rada hah papat zakat tambahin Mbak oh ya beda kan ini wajah beda harus dua gitu ya Mbak, namanya boleh dikasih tahu? Cimu.
Sing cetha panjange. Cimu. Penontonnya lo malah dagel kabeh. Cimu. Panjangnya aslinya sopo jeneng? Panjang aslinya. Ya, aslinya namanya. Anissa Hafito Fardiani. Anissa Hafito Hafido Fardiani. Fahardiani. Iya. Cimuke ning ndi? Gak ono. Dolan cimuke dolan. Oh, dolan. Kok goleki ra ono cimuke. Ayo mu. Ping 5 ngibadah haji. Nuwun ya mu. Kok ya ono cimuke. Nah niki Bu Neti kalih Bu Prastiwi sareng-sareng mawon. Nggih. Sareng-sareng mie tambahi isih tunggal. Mbak Ika, nyuwun mie. Oh pun. Ya, berdua ya, sareng berdua. Rukun Islam sampurna. Alah manis ya, matur nuwun. Menika yang dipatah tadi ada siapa? Mbak Ayu, bukan ya, Mbak Ayu, Mbak Ika, Oriza, Mbak Neti, Agnes. Ya, ya monggo dari Taiwan iki, spesial adoh banget iki ngirim. Kan Taiwan, monggo. Pepeleng kanca-kanca. La ilaha illallah
Nggih, matur Sampun sembah Mas nuwun. Kadek. Nggih. Nggih. Wis ana apa meneh mau ya Isan ya? Derek, panjenengan komandonya pengen menyajikan opo? Opo? Yo. Sik. Niki enten Gerajagan Banyuwangi, Oh, Mbak Elisa. Gerajakan Banyuwangi, nggih. Nggih. Ingkang nembang Mbak Elisa Orkalaso. Orkalaso, Oh, Orkarus Alaso. Nah, Oh. saking grup Pak RT RW Konsumsi Koordinator Pak Tumiran. Oh nggih, siap Pak Tumiran, matur nuwun. Ajeng pundi riyen, Mak Cangi. Iki mau Mas Kiswan dulu. Oh, ketok ya? Oh iya iya, monggo Mas Kiswan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Kiswan saged jumeneng wonten pepanggungan nampi nggih menika undut cacah 3. Apa? Telung apa iki jenenge? Telung bungkus. Tanggung jawab iki nggo masyarakat, Pak. Ngadeng, ngadeng. Wah, sepi banget oleh sih. Mereka sampun samapto. Ini cocok karo Apa? keadaannya ki ini dulu, melandai dulu. Ya aku mau ya ngerti nek kon maju niki nek aku dandan rapi. Lah yo piye to dumeh anu kok yo teng Besasi kok yo yo nang mobil diawal-awal bojoku iki mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun iki Mas sapa? Saking Iki ora main-main Saking- jaluan lampuan nembang ular kambang iki lho saking Inung Arizona. inungi sapa lanang apa wedok? Lambo. Ya ngerti Om, Ya, iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung Inung, Arizona. Mbak Inung. iku apa? Oh. Nyun apa Mas Mas, Inung ya? Mas. Walah tuasno wis seneng aku. Delok, delok. Nanti Kambang. dulu. Delok ular kambange delok. Kerja dulu. Oh, oh. Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. Iki lho. Tenanan. Oh, nek rokoke iki gampang. Rasah berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Oh. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Dari Mbok nek kambang. liyane ular kambang piye to, Mas? Panjalukane kuwi kok. Oh nek aku mung becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun ruk kancane ingat dua lolo wis rekoso Wah. ora gendut bisa aku mung ngono kuwi Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Pengori ana ulane ula tali kunci kudoku tekrem ning ati Satirana satirene satirana satirene wis niku ular kabang Apa? Niki ular sah mboten kabang. Pak Bu, sah mboten? Sah nggih, Pak nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Nggih. Kok saya apa mboten? Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten, Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. Nek kowe iki ngono Wis ki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur kowe iki. Oleh. Kurang ajar. Baleni ya, Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah ya wane ular kambang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Delok, apa? catetane- Saji siswa apa ngono. Catetan ular kambang, ular kambang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI KPI.
Seneng aku. Elisa nyenengke. Kangen karo Elisa. Alah, Nang kono Elisa, nang kene Elisa. Gek kowe iki melu aku kapan to, Lis? lah ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu ku Ya jak saiki apa? promosi niki lho dalang sakit Nggih. tampang lho ora. Yo, beci apa njaluk sing endi? Di cakepane Lur Kambang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. caketan. Sayangku, cintaku. Lunga-lunga. Seket jare seket. 50 lho. Seket rokok kok. Seket wong wedok mata duwiten. Kawi sekar sekar pepun den Sri Cata Seneng aku. Kresno sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe Klerepos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang himen bersatu Yo mas ora butuh godhong kayu ora butuh godhong kayu butuh tentram rahayu ora butuh kae-kae butuh tentreming ati rapati ayu nanging iku nani ya mas mane gendong rama Ora iki abon-abone susuk telu. Abon-abone biasane siji nek karo Mas Keswan nek telu ora. telu dalang lho mah jarum wewe telu kok ya Nah, telu ya. telu kabeh lho iki Ya Yo. Mas, genduk, Romo. iki terus apa cakepane apa saka dhuwur apa ngisor Hah? nek saka ngisor nano neno Ya saka dhuwur. Neno wis kok ngisor Ya saka dhuwur. Milih Mas Gading milih. Ya saka dhuwur kowe saka dhuwur. Neno neno gandes tetetet nane Pi Mendes ya yo Des. lali aku Sakarepe. Nek Beke seneng isor pon dhuwur, Mas. wah aku iso dhuwur seneng Ngisor dhuwur oke. Oke. Oke to? Oh. manut sing ngekeki Mas Ah, Ciwe bukane piye to Sari Ratri Sari sapa? Cendike diunggahke, cendike diunggahke. oh, iki nek aku muni Sari mbokmu ayu ki nesu Mergane isih apa? cemburu karo mbok tuwa biyen Oh. Ya. ayo resikono wong bagus sesuk nek dadi dalang ki rabi minim pindho Emoh?
Iya. Ning aja ning Mah 15 sing kaya. nang omah siji wae. Konono. Ngene iki. Sari ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu Munggah meneh, Om. Nang ngene iki lho. Om. Ning ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak masih jenenge. Ah. Karo ngene-ngene. Sari ratri. Sarir. Kudu lan waspada brambang sak sentelu berjuang dimen bersatu brambang sak sen limo berjuang di kanggo negara re pengori ana ulane ula tali goci butuh kutentram ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer tamba kangen Bajian. Wah. Saya Gregele jan. tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. wis bobote Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedap-edapi tenan. rasa kon gender Jare gender yo apik. kuwi angel kuwi kuwi tambah 200 Ora apa-apa, Padake wong ora tipe apa-apa. sok tak goleke 200 wis Pak. Ora apa-apa. cilaka iki Suara gender coba. Apa yo? Nyanyi Yo, aku. 200. kira Arep kono apa kene? Kene engko gender kono ngendang ya Mas ya. gender ngendang ayo Yo 200. Iki 200. sitere ndi wong Ya. siter 200 kowe wong kaya aku Ya. Stu Om. Nganggo. Yo 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo. golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya Ayo. Ayo saya suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela. ya Akapela. Nong ngono ki lho. ning ngenong pira Ah. cepet nong nong ngening ngenong nong nang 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 ngening ngening nong dan nak nak ning nenok nok ning nenok nok ning nenok nok nok ningen nok nenok ning dong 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 ding ding dong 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 deng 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 dong deng dong dong ding ding dong dong ding dong dong Ki suara apa kuwi? Gambang 100. Gambang 100 Ris. Elek gambange, engko Wah. sik bacotke. Gambange karena minggu kayu munggur. Ana siterane ra. Engko, Ya ana. ya, engko. Deng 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 ding ding dong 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 deng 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 dong deng dong dong ding ding dong dong ding dong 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 ding dong ding dong ding dong dong ding dong dong ding dong dong cinget jangat cinget cinget jangat cinget cinget jangat cinget cinget jangat cit gendang dung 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 ketata tak dendelang Rebab. ora go rebab jenenge ora go rebab Lah yo di suara rebab. ora iso Kudu iso. waduh Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.